Megatruh soko Kiyoso Dipuro ing puisi dari Indonesia. Iki yo iku perekam LibriVox. Saben perekam wonten LibriVox yo iku pranyataan umum. Kanggo katerangan utawa pengin dadi sukarela, delik situs LibriVox.org. Iki perekam soko Kristianis. Megatruh soko Kiyoso Dipuro. Sigro milir kang ketek sinongo bajul, kawan doso kang jageni, engarso miwah eng pungkur, tanapi eng kanan kering, kang ketek lampahnya alon. Akhir Megatruh, iki yo iku perekam pranyataan umum.